Iki kita ayu-ayu apa kok solar. Aja ngono to. Oh, kelekmu gimana? Ngencek. Lah, urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Esuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesuk nek awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Eh, malah kok jeneng ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah, kok grenjel-grenjel anu silitmu angkat no. Bar iki aku pis. Biar ngedok. Sumadut ras. Masih broto to, Pak? Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng banget tenan. Aku kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yo sing eling iku budaya pancene bener kandhamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mas Klitik. Cih, wilujeng dalu, Mak Cangik Yulimbuk. Nggih. Nadyanto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin, wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami, Den. Ing samangke wulanipun tasik wulan Syawal, ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami, Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih, Mas Klitik. Leresipun mekaten, Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, Ah. nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu. Kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Nggih. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih. Kersanipun slamet donya akhirat. Amin. Hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan ngriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wontene ragi mlebet pun benten kalih kang tahun-tahun Petang tahun kepungkur. Nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke, masyaallah nggih. Nggih. Nah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem, Mas Alah Klitik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar, Mas Litik, nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor ngono apa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar, ngomah ora cukup ngemper kebak nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ora keluarga besar ra enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon Wah. lawungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten, nanging nderek-nderek dana driyah donga dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten, Mas Klidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih ta. Nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur limuni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Nggih ta? Lah akhirku tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Lah terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Wah. Iki panjak iki tak keke kene ya ta. Jenengan ngoten niku ya ora Lah iya adil. ngopeni pitik iso bathi. Lah Ayo. ngopeni kancane ning mburi kuwi. Wah. Wis. Apa nek Alfian iki Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. Ya niku wutuh kaya. Nggih niku. Ora dipoto kok Mula ngiringan. alhamdulillah niki percontohan pitik horen nggih. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge lanang ya. Kula kalih panjenengan iki ya iso jagongan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine, Ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah Ya mosok aja meneng to, Mas. Nah. Jenenge wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan ki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat kabar. malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane wingi penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun, Mas Bayu. Piye? Angger dagelan iki nuwun sewu wira pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nika rikala semanten niku lak dipun dawuhi Rama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih, mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Kalah mesem. Apa? Apa mesem iki lho. Apa lho apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Loh. Wah, matur nuwun, Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Saya to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalemipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangene kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi jenengan iki katut. Wah. Oh, ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Bener lho. Padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu mriku muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut, sing misahne dalam rangka meresmikan musola menika muga. Kosong ngrespekke musala. Oh, iya. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat, disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso lingguh dhewe, piye, Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados temanten. Contonge, contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Kok ngono? Lho nggih no. Manten anyar kuwi lek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa, sok kala direbokne kuping tengen, ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh, dadi patuladan anak lan mantune. Weh, eh. Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki, nun sewu, bubrah, eh? Apa ya ora iso nggih? Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Beres. Heeh. ngoten lho. Iya, kok lagi muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lah nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lah iya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk. Terus gandengane blu kutuk ngono ki. Apa ya penak? Menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Bu Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kutuk. Alah. Wis, kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis to. Mbok lokne blu kutuk ya ora apa-apa, jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokne bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Lah terus profesi. Tapi asline lho iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Nek- Ngumukke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngopo nek ora nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ora anggeran Sik. blas lho. Ora angger gableh kowe. Hei, nek Maksudmu dindikon arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya, Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tenguk-tenguk tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa dadak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Kok iso? Contongmu. Genahno. Pangapunten, Mas, pangapunten. Contonge kluthuk. Ora apa, Mas Ben. Ora Sakulune nek wis ngawur. Kowe aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku, temokno sing nggae kata-kataku tak tapukane lambene. Yen Lah kok iso lho? Yen angger ana sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Lho, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? Ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosi ketar. Sosi ketar-ketir aku. Ya ora. Lho, Wis iya apa ora? no, terus piye, terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Jadi kata-kata kuwi, perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok Tapi tanggapan rame kancani. Terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Nek kekrek lambemu lek muni ada. Ayo, ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku iki lho. Nah, Alah alah alah. Ah, Rupamu kaya genset ngono kok. Piye piye? Aku tak nyontoh nek apik kok sampean piye coba? Mas Nyambut. Bayu teruji lho. Teruji apa? Loh, Iki diantara dua. Kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? Nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, ngrungokne, gunane lambe dinggo, ngomong, gunane tangan dinggo, nyandak, gunane sikil dinggo, Mlaku. Gunane ati dinggo. Ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho? Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Loh iya, Oh, nggih. nyawa. Iya ya. Aku ngene iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Loh, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Malah klitik gawe luwengan dhewe iku lho mana. Ora kok perkara ngeten niku, Gus. Ayo lah, mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Ngesuk-ngesuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Ah, 2 dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? Cempolo. Nggih lah mboten. Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Wo? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasah ngomongi. Loh, saya itu juga wajib untuk Aja. Loh, ngeweni. Eh, Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja ndongakne. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik no. Ora usah ngomong. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Eh, dongane iki apik klitik kuwi. Alah alah, ndongakne apik tapi nuwun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. Eh, Awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. Saestu kok, Gus. Nek panjenengan Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, berarti kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar iki? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ruang ngono ora budal aku. Ayo, omong. Lah ngene. Ngene. Abang ora Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih, Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku iki keguh ya ora. Masya Allah. Waduh, duh, duh, duh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rasa. Loh, Atimu kuat. Kuat, Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang. Lah ku ya Piye tau padha iki ae dirungokke kok. tenan wis Iki dilemno. piye kok iso? Sing ngempet ati penting, Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh, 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 duh. Ora eneng kok moto kok mereke kuwi moto kuwi ya eneke Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ah. Ketok lek jenengan iki nun sewu. Eh. Iki lho. Blangkonmu kecilin lho. Kok setok kok tembungmu. Kok setok. Happy safe, happy life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masya Allah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah. Lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi ya. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saiki ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe, Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho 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 lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun ya, riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok oh, ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jeplok iki mepet tembok madhep ngulon. Cangkemmu ya apa neh basa iki. Lah aku ya melu-melu Iki sampean. tenanan iki kuwi sing meneng ae sik, meneng sik. Iya. Salah to tahun domo. Nggih lho mboten, Mas? Mbok. Loh, kok mbok itu? Oh nggih. Nggih, leres. Piye to? Mosok salah? Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula, nuwun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku ngarep seneng karo wong wedok ya ora? Iki lho Wah, Mbak edan. Mbak Dila karo Mas Gareng. Padahal nyambut nyontoh kowe iku. Padahal nyambut gawe ku karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Lho. napa? Kok nganti ora iso kego ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi yo. Lho. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik. Lah, Ora. bojoku wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat Tapi umum. bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Eh. Tak Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya yo langsing kok saiki. Masya Allah. Aku nyontoh Mas Bayu, aku telepon to, telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa, Yu? Ben bojoku rada kuru. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, bojoku mbiyen lemu to. Saiki cilik. Awake. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase malah gedhi. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dumbo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni, Pak, bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Heeh. Wah layakno sikile mlumpuk kabeh. Mas kamu mentok ngene lho. Oh, Cangkemmu lek ora kok apa-apa. mlumpuk. Mbakyumu lho. Ora. Kuwi mbakyumu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe diji klumpuke wong mentok kowe to. Kok sik ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji iki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti kok Ora ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Bojoku iki mbiyen ireng, alhamdulillah saat ini putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye no? Akhirnya kula tukoni skincare, Bos. Weh. Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok gluduk kok. Dadi bojomu Loh, tumbaske iya no, ben skincare. ketok ayu no. Ben aku ora kego karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. Bojomu ya mudeng. Loh ora no, bojoku njaluk instan, langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. Akhirnya 3 minggu baru terlihat Oh iya. Rata ya. Genah wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Kowe iki malah celelekan. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali iki pamrih apa to? Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Ndongane apa aku ndongane keluarga kowe ora mandi ya ndongane wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus, usus. Kok sik ta? Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi lho. Nah, internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki eneng Ngono lho. apa ngono. Ya mie gula gombal, gombal. Mama lah mambu telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subasita sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu samu barange iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas sik. Eh? Ndas. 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 Pitik kae nggon ndase sik. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku ya ngono kuwi lho. Weh, karepku dadi mung ngono. contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Pa ki paringono, paringono panjang yuswa, paringono awet anggone rumah tangga. Nah, ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu diketokke. Oke. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Mudhun meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarakne anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak lima. Ning urung mesti anak lima iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Lah lah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi adi. Kaya marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-Sindir sakmono mbane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, jan katresnan iki pancen kudu. Kaya marem aku. Iya nah iso aku. Ngono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhun meneh terus apa? Gulu medhun ning nggon dodo. Dodo. Dodo ki sangun do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandung rasa sakmene mbane bengi iki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Sedekah lillah. Cangkeme. Aku sing Ya ngambung. gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Dana ki dana driyah, dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Do. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi su suwiwi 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 suwiwi. Kok suwi kok lah suwiwi ki apa kok jer suwiwi ah, suwiwi suwiwi ah, suwiwi. Suwiwi su su ki saka tembung su Wiwi? suwiwi. Kang cakcak ora. Sing tok kalem kok gedhe. Su ki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Nggih. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresna, yo sok ben mbok pungkasi saka tresna. Oh. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa ki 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 kiwa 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 ki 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 kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparo, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargyan. Weh. Kuwi suwiwi kiwa, Terus? suwiwi tengen. Tengen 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 tak dongakne teman-teman wedok teng ndang meteng. Mergo sing Harapan. mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngen Ngen ngentut. kok tau. Ngen ki angen-angene sok anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Ngentut ki yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo lek rasa ngentut ki lara. Iya, Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kalem kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pu ki pupu pupu iki pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Eh, Pu pu. pu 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 puneh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Eh. Cepet. Pupu mandhap wonten ceker. Ceki ceker ceki cek cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker. Ker ki aja lali wong lanang nukokne skincare. Oh iya. Enek meneh sing urung. Apa? Brutu. Brutu, brutu, brutu kuwi ada telek. Ya enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen, tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah, dan besok adalah misteri. Elak tenan, elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencung. Telek, Lah, telek, telek, telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah, alah, alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Mumpet ada suwe. Eh. Kersanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokke anu Mas Telek kuwi mau. Telek. Saiki tak goleki kanca. Nggih. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra Oke. ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaran turut. Ora disampirke Selamat malam, Mbak Tati, wilujeng dalu. Injih, sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye, Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus. Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong wedok. Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra ana kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan, kene tak wehi kembang api. Lah kok ndase mbledos. Kaya anane. Sampe jenengane Jawa. Aku jane wis pegang sak omong kuwi kok. Karepku ki nduduhi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah, bojomu wis mbok sampiri rung? Eh, banner, banner. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dincepi Ya. niki cunduk mentul. Eh, rencana tak encepi linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa? Lah nek ora ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya, mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa, saiki katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemokke to ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu, nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ora kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Eh, goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Kok sik to iki mak-mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok clintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan ra nek matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. ah. Ini iki lho. Ngeten lho, Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to, Yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho, Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek to iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Iso. Eh, rene. Iso seneng mbok. Ora. Wis rasa gagas, Yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene, centelke, tukoke mas-mas. Lah lah. Mas sak mole kalah karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane mas ya kok kene sampe kolengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Mlaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nganti kentekan driji. Ngantek kentekan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah, tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba? Delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Oh, gak, aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet wae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Tatin. Arep ndongake apa Lah, romantene? Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah kita Iki ganggu ngopo to jane? Eh, ana, ojo rono. Ojo. Ojo. Rasah ngrusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Iya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan, menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin, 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 amin. Kula melu seneng, Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok diwae. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap, siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih, engko langgame Setya Tuhu Mbak Dila. Ayo, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Eh? Kowe kok ming leyeh-leyeh kudu Rene ambek. lho, Mbok Rene. Kok Melu Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa ta aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Wah, Rene. lah, nyenengke. Matur nuwun lho, Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gilani. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho, mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Eh. Kowe iki turane dek ingi ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling ngono kuwi. Ngerti lek legone Tangane. Plastik, legone plastik mundak ngalor. Aku ya ngidul. ora kelingan nek bengi iki ro dheke to ya. Ora Ora kotakku tak resiki sik. Sak wayange. Pamintaku Nimas Sidoase. Suarane apik, larase tepat, nyamas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Eh, Kaya ngapa to Sing ngakoni sapa? Urung wayahe yo. Oh alah ngono ya kleru neh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya kula. ngene wong nandang asmara. Oh. Diajeng Tati. Injih Kang Mas. Sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu, Diajeng Tati. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan Gak menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Nyapa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng-diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Ayo. Ing sarina Kerene sak sawah duwe setak. ngene. Kang Mas. 100.000. Panjenengan sumorep manuk wonten mriku nika Kang Mas. Kae. Kenang wong tok. Eh iki Iki napa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuke wong kae lho. Eh, maksudnya iki Piye? Eh, maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. Sing mbok sawang manuk sing sisih ndi, Diajeng? Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delok, delok, kluthuk delok, delok, delok. Kayak manuk lanang apa wedok? Majune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya. Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprok ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung adek lho. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih, Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Kene kene Diajeng. Lamun. Ah, kok kumucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Diajeng. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono, Diajeng, coba. Aduh, Pripun to Kang Mas? aduh kaya-kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu, Diajeng. Anu ta bruntune ya. Wis dibasake halus ngono lho ora. Kene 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 coba coba. Gede, leh, eh. Lho Kang Manut, sapa? Manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tati karo Mas Riki terus. Ayo. Lamun adoh caketing ati. Lho ngono iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng, 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris laris laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Kok ngengkel nek. Ngomong, aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundhi. Iki wayang apa diskotik? Kok sik ditutuki neh. Duh, lara. Domeng aja dolanan lampu. Lara. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Larane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Aduh. Apa kabeh? Aduh. Ya. Ya. Eh, melu kek. Asem ora yak-yakan. Hei! Kowe iki tak juwatas kok. Kayak sound horeg. Mangsa. Lampune lek sengok. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Blok duduk. Ayo, tutuke. Apa? Nembang. Jenengan sing ana Kowe sing lanang. Kondi. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau ta? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Ah, suaramu gitu sih, aku gini tuh kayak Oh, sing lanang sekarat iki sekarat. Ayo. Kamu. Ojo goyang ya cipok lho. Lek ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Iya. Sida asih, ayo. Sida asih tuhu. Pindah. Apa amu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Ayo terus gitu. Rasa gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacut kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Ah mintuna. Mintuna. Mintuna Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sida asih berayan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke setya tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Nganti saiki. Ah, iki iki. Wah, jan. Apik tenan sing ngene. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh methek ora. Coba. Coba ganti petik Mbak Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo, coba. Sing ngendi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Ayo. Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku iki goro-goro tembung ini iki lho iso nakal neh. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa setrane. Ayo. Wah. Oh, muni lho, Mas. Ternyata. Oh, kurang kenceng, kenceng Oh, kurang isih. kenceng, dikencengin. Diuntir. Nah, coba petik neh dipet. Ya. Ya, lanjut Mbak Tatin, tebange. Andika pengayomanku Ana Mugi lestari. Ya. Mangga. Mukyanto berkaing Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mangkenipun nggih Mas Titik Mas Amin. Putut. Ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salindri. Monggo. Kae Mbak Tata. Kaya kupu Selamat malam, salam sehat adikku wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan Pripun, Mbak? Miturut Nggih, kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi. Nggih. Pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oh nggih, nyanyi itu pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Gimana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis pakai Ponakmu ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Aku Oh, nek gitu. ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih. Nduk niki. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu ya latah, Nduk. Nah, enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Iya, Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake niki kan oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja ngene diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik aja cedhak-cedhak wis. Kae lho. Sumpah lho, sepenting iki rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Proses. Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggah ra duwe aku. Piye motivasine? Ora enek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo swasana. Pancen ini memang dikonsep ngeten iki Mas. Nggih. Mau bar Mbak Tatin ta, aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikumen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih. Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo Ngaringan nggih. Gelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika Gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing cocok ta. Halus-halusan sik. Mengke Grajakan utawa Gelang Alit dijengklengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ya Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kakakmu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom saka tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to? Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek ini bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti, Niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro dingge rebutan siji iki piye jajah? Lho aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan wong sak kampung kok. Hanya apa? Ngarepe didoni kok. Amin, amin. Muga-muga kasembadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, bawani sik. Ayo dibawani Nduk Niken sik sing bawa. Monggo. Yen ning Tawang, monggo. Ya, Nduk. Yen ning Tawang ana Yen mau Mas Klitik tak gathokke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathokke Niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya. Nuk iya apa nuk? Nuk ki ya duduk. Duduk. Oh, duduk. Ayo nuk. Nuk ger. Nuk ger enak. Lenggah kene. Terusno, Cahayu. Mbah Kakung. Eh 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 eh, Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Mangga bagus. Rasah mbok ganggu. Ngenteni. Sliramu rasah ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe, Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwihi saka ayumu, Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret? Kuwi wong lanang ora dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oke. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di Ah, bener bener bener. Joget. Rada maju iki sikile rada mendek ngene, mendek, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Marang mika ingang kasar. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok, mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku, Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok njikuki apa-apa. Mas sama aku maling ngono. Ora. Ayo lanjut. Sontakan wartane. Mas kono ben ngerti ke wong-wong kae. Reki. Lah kok padene iki lho. Niken Napa? Niken gendeng boyo jare. Ngenyek, ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Ini piye? Lah kok padene kok ning Niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten, Wak? Sing muni boyo. Lah, Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, iki sing utuh, sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah kok malah mbok rokok ngelok aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji janji. Janji Ayo. Sing duwe omah mong wae Surya ge aku ngetokne Sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu, Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Abah. Oke. Ayo, Dang, ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan- tau mangku, Nduk. Aku- Enggal kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi Niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru. Coba kene kene. Ah ya wegan aku nglungguh iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglungguhi bajing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Ah, alah, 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 lah, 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 wis, ah, wis wingko asam urate kumat, wis. Samrat matamu. Ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya asam urat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta, aja ta, aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Wah, mati. Ya berarti kuwi stroke. Stroke gudulmu. Kita ayo-ayo apa kok solar. Aja ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lho urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Esuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesuk nek awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus nak Ayu. Lanjut. Lah kok grenjel-grenjel sih. Anu silitmu anget ngono. Bar iki aku pis. Iki arep ngendhok. Sumadep ras sing tias. Sik, Nduk, ngadeg Nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mah kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene madot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Kok mburi dudulen tus. Lah. Munggah lho. Iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae, kok lak munggah. Itu tombolnya apa? Ini ostos masih. Ah, coba Dani. Dah coba dah. Halo, Coba. itu cocok. Ah, aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Ken, iki anu, aku iki palekmu lho, Ken. Iya wis kena. Yo. Eh. Jangan gitu dong, nanti bulek pangkling loh. Ayo. Ah. Iki enak lho. Eh. Tek ini langsung mak. Iya, deh. Tekan ndi? Sumedhut rek. Sing tias ingsun. Kang Mas ingsun prasapa sinak senan bumi langit. Tangis ing tias ngenteni padang rem bulan. Monggo langgame jum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Iya, Nduk. Yen ning tawang ana lintang wong bagus. Ngenteni takamu. Mega ing angkasa. Lanjut. Tak Tatin. Tembang kangen. Monggo. Yo. Yo. Terima kasih matur sembah nuwun. Turuk turuk turuk. Aha. Aha aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Eh? Lakone. Ya aku capek cempluk Warsiah karo Suminten. Oh. Oh, wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten napa to, Rama? Esuk teko Respati Manis, kowe bakal dedaupan marang Den Mas Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Den Mas Broto. Foto priwete kapan, Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. ah. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Den Mas Broto. Ya. Dina iki cepak-cepak ngesuk isuk karo bapak budal ana ing kutha, Nduk. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia, bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Bebas. Excited loh. Sing penting, Excited sing toh, penting, Mas. Iya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo bapak budal. Mari. Kusut. Warok Suara kok suarane. Warok kaya aku pol. Oh. Suara kok suarane. Nduk. Pak, lah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gedhe meneh. Nduk. Gedheke sithik. Au. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Anake jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne apa? Maksudnya pripun? Cancel. Pripun to Rama? Den Mas Brata wis ora gelem karo sliramu. Maksud aku sik to Rama. Enten lho Rama, sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Arep karo Den Mas Brata. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi ready bilung e. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Brata kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora sang anggo aneh-aneh, aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, pedicure, manicure apa jenenge kuwi kabeh. Sampeyan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi jenenge iki? Omahe ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Brata besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to? Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe, Cahayu. Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. Kowe iki kabar burung wingi kok mung hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhawuhke sesuk. Kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG wis ngurusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Brata bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sido dadi, aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Iki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati Pluk pangkat ten pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Brata ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wenang apa yen bakal batalne si Den Mas Brata bakal rabi karo si. Malah arep ning nekku. Aku yo nang. Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Brata, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Brata, Cah. Aku senenge mung karo Den Mas Brata to. Manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Brata iki ketoke sukses sok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar-untar-untar-untar. Wis ta meneng dulu ya dites dicoba, tes dicoba. Pak, aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki Batak. Nang kono Den Mas Brata. Tan, tan, tan. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Polologi kurang luwih wis 7599 7546. Mulane kuwi mbokne iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Brata ki duduk jodohmu. Ya. Kok nggak iso, Pak? Aku pokoke aku kudu menikah karo jenenge Den Mas Brata, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Malah sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, ngliriro, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Brata to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Brata. Pak. Den Mas Brata. Oh, iki Den Mas Brata ta. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batot, uculi klambine, Mas. Bapak tak kajen. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah, Den Mas. Iki nganggo kabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ape mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki ki Den Mas Brata. Ten. Den Mas Brata. Aku rong gawe tisu magic lho. Karepe yo. Ten, ini Nduk. Oh, sik Aku bapak. Udu Sik ta, iki Den Mas Brata aku ora pangling. Den Mas Brata iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Ten, Mas iki kok angel dibuka. Ale, ten aja iki bapakmu lho, ten, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Klambine wis iki Ten. carike urung. Ten. Tak kintang kintang kintang. Ten, ten, bapak. Bapak, ten, ten, aku bapak. Ten. Gendeng. Bapak arep senam. Ten, aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundelmu. Iki ndase bulus endi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen ora ndase. Bulus. Oh, yo, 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 yo. Den Mas Brata. Bapak gundelmu. Aku Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. kalau gundel Aha. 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 Kok enek rame-rame opo iki? Wonten napa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo gene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubrakan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Ya gini. Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Guna Sentu. Guna Sentu. Kok Guna Sentu? Guna Sentu. Kok ning kuping kok ora apik. Lali kok. Piye ta iki kok ora iso-iso lho. Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isuk. Kakek Nggolo. Hei. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Brata iki. Ah, Den Mas Brata. Sabar yo. Iki apa? Iki apa? Iki romaku. Iki sapa? Ben, Dok, ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak yo sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa ta, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben Suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhawuhke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Brata. Cempluk yen rambut urungne tentoke kowe apa aku sing mati ana ing palagan iki. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambut urungne sabetke ponolagan ilang kowe. Ah, kepale Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tandangane. Ayo, Dok. Resik bapak. As. Kakak. Aku nang ndi? Budek kok. Ngapa? Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Garis rene rasane kini langsung sebendup. Oh, garis kok iso ndok iki piye kok iso? Mas, oh, Oh. Hey, hey, hey. Bodo karo ndas ngisor ya. Piye? Lho, ndas. Yen rebut balung tanpa isi. Anakmu Suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu Suminten bakal tak udaneni. Wis, Tak waraske. Aku kaya ngakoni, winguni. Aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Eh, Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Den Mas Brata, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Brata, aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi nini bumi kaki dayang nai dayang. Dayang sing Aku baur tetep dadi bojone Den Mas Brata. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Brata. Waras. Waras. Waras, Bro. Brata. Bayumu waras ten. Ora. Kaki dayang ning. Loh, kaki dayang ning dayang kaki bumi nini bumi. Bumi sing nyesep jember sukre. Suminten muga-muga. Dhewe aku wis dadi cantik Den Mas Brata ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapke wayang 7 dina 7 bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung, burung. Burung. Oh, aku Hei. karo Den Mas Hot contol hot. Hei, Brata center. bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemek. Lerias manten desa tak unggah. Ser bleset. Lerias manten. Udan, udan. Aduh kon gendeng iki. Wah, loro anak kok. Mas Malah malah waras, malah waras. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing duwe terap sapa ki bocor lho. Gek lakon Wis mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak, aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen ten. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok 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 tok. Jenengan kocap, jenengan kocap. Eh? Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasiyah kadhaup dening Den Mas Brata. Ya wis wis ngono kuwi wae. Walah. Ngopo dikocapke wong? Oh, pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi kok panggah mae. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Sohibul Bait nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Telep, telep. Ae, oh, e, oh, e. Larak disampirke. Yo, sik dibawani. Menika kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul belambiangan. Oh nggih. Yo, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah wong kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke. Oi, oke. Oke. Jenggleng. Mangsane. Ayo, Aku nek umbul-umbul belambiangan. bangga tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, di sawi ya. Ayo wis kepepet lagi awake dhewe. Hebat. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Klitik. Mambiat Tambahi wit. mayone mas. Mambiat mayone mas. Yo. Ya. Kose. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangetaken Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, wow gerajakan kok wau. Niki anu se gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Yo Mbak Dita. Suwarane gending belah biangan. Gending belah biangan yo. As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kaya wong bedhok pitik. Nyerang. Dijari acara ngendi to jane? Miai. Nusantara. Maksud tak bareng ngene iki. Lah piye to? Ceret-ceret Lah jaluke piye? kaya klitik. Ah, coba coba, ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Klitik yo. Jegleng Niken. Banyu wangi. Banyu wangi. As. Hoi. Au. Sikilku. Jempole tak pidek. Oke, dhewe tok jer kena to. Ano? Ayo. Piye? Oh ya. Kenang wetan segera. Pose. Ayo. Larelan kidung alas angkat. Heeh, stren sik ben penak aku ya. Angkalimyat lima. Mbak Dita, ayo. Belambiangan. Belambiangan. Hop. Hop. Bolak-balik bawa acar. Ya nek arep jenggleng iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing kendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng, bareng. Aja takon sesah ganti. Iso koprol ya, Mbak. Apik no lho. Jengglengane dadi ngono kok mosok ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi MBY. Jengglengane dadi kok. Ayo. Tanah indah. Apa? Apa? Piye? Piye arep apa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo. Ayo Mbak Dita, ayo. Gumelyare Taman Sari Nusantara. Belanjangan, belanjangan, Gumelyare Taman Sari Nusantara. Belanjangan, belanjangan, Gumelyare Taman Sari Nusantara. Belanjangane seneng usahe wis Monggo, gelang alit diaturke. Monggo, yo. Ya. Wis kalakon semene masih. nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluthuk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Pantek Songo. Derek, derek, Karo Mbak derek. Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa karo mantene Mas Klitik, Mas Kluthuk? Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh, mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluthuk. Sami. Ngomong sami tok iki ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya aku Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek, mangke. Suwun. Aklar.